Mbak Mayang. Oke. Monggo Mbak Mayang. Mbak Mayang yuk berdiri. Seperti itu. Doi kaya ngopo? Iya suka. Ya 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 ya. Luar biasa, luar biasa. Mbak Mayang, selamat malam. Selamat malam Mas Dalang. Nggih, yo niki ada pamundutan saking Pak Iko Mugiono Jakarta. Tembangipun lencir kuning niku. Tembangipun lencir kuning. Sakit nggih Bun nggih? Hah? Sakit nggih Bun? Sakit pi. Iya, Monggo iki garwane apa ya jenenge sedulurku tuwa, sedulur lanang. Jan biyen bendina iki karo aku terus. Dadi nek aku nyeluk Bun iki ya wis sak trepe. Yo kamare jejer yo pi yo jaman dek biyen ngono kuwi. Mak biyen ya jejer. Sok-sok yo ijol mlebu kamare kono mlebu ngono. Ya toh? Ngono wi ya. Kowe gak pengen ngono? Ora. Resikone. Besti iki ngono kuwi. Jenengan wis duwe bojo ya? Lah ngopo tekok-tekok? Lah biyen jare kabare. Ora lah nek aku ora duwe bojo ngopo? Lah jare biyen kabare ngoten nika. Kabare piye sing mbok krungu? Jare di ilang. Sedekahke kok. Piye? Tak sedekahke. Bojo disedakoke. Sedekah kok duit cemen bojo jaluk loske lho. Duwe. Ora duwe bojo ora apa-apa. Gur ora duwe bojoe gampang. Padune ditinggal wong wedok. Ora, bojo kuwi Cocok transmigrasi sedekah. babras umroh ngono lho Mas. Oh. Ya ben kok Lah nek pengen piye? tuku. Tuku. Lho. Pengen neng warung tuku neng Kopi warung. ning warung. Ngono. Nek sing gawekne ning omah soalé. Lah iya ngono ta. Lah iya. Ngono kok Iya, iya. genahke. Wong guru arep nang lencir kuning kok dadak ngrembug. Iki kok bar iki kok Pak Kangko dianu ya Mas. Nggih. Nggih. Tindak Pak panggung Kangko kali kalih Budui. Mami. Nggih. Arep tak genahke engko. Ginane apa nih? Apa kejajak ngono? Iya. Ya, lencir kuning di bawah nih ya. Nggih no. Heeh. Bunda kok ya mesti nembangi Nggih. karibawa kok ya. Ibun. Bunda. Bunda. Apa-apa salah. Iya. Apa ora beneran. Bawane pangkur meleh niku Pak Dalang. Mboten apa? Mboten apa-apa. Durasi apa gak? Enggak. Ora usah mikir Bebas. durasi. Lencir kuning ciptaan Ki Rudi Gareng. Oh. Mulat marang solah bawa kinambere slagamu kang mantesi ora ilang ing pikirku nonton SMK nyata lan candramu Lencir kuning. Lencir kuning kang tuhu pribadimu tutut nolo gelotenan yen ra nyandhe Dilanggamke terus langsung dijahit.